Iki arek anu kupon, Bro. Arek anu kupon sapa roh kok oleh anu ya. Sapa roh oleh door prize ya. Iki kupone. Iki kupone menawa nek oleh hadiah. Bismillah pokoknya. Bismillah. Tes gentis tangan pekot malih titis ya toh. Untuk 9 jam ke depan tangan pekot malih titis. 3 jam ke depan untuk Anda. Dan langsung saja teman-teman sekalian merapat. Yo, kok ngene iki. Kene nang gitu kae. Bablas ya. Beh, para wanita-wanita kayak ngene iki lho, Bro. Milio dhewe, Bro. Milio dhewe. Ya, untuk yang kita semua Milio dhewe kaya ngene iki barange lho. Deloken iki. Roh dhewe to barange. Karyawan-karyawatinya sehat, pabriknya sehat ya. Ya, maju ke depan ya untuk teman-teman dulu karyawan-karyawan Beke antri apa iki? Untuk yang di area pabrik mohon untuk langsung merapat ya. Merapat ke depan pabrik. Milio belum milio tinggi. Ora bingung nek ngene iki ora bingung milih sampe jok wis lho iki. Mbak niki, Mbak. Surprise. Nggih. Jangan salah ya. Aku kok budole lho aku. Oleh TV ya. Oleh Mbak iki gak apa-apa. Kita bersidang di Jawa Timur ya. Yang hadir kita sangat terkemukan Muhammad aktifnya korban Jawa Timur dan juga lagi antri yang hadir untuk Anda goyang prima rosa pada kesempatan emas ini. Kalau ngumpuk dari siji gitu. Para wanita-wanita berkumpul. Beh, lah iki nek aku bingung milih sing ndi bolo iki. Iki aku asli bingung cara kon milih no. Milih sing ndi iki. Di sini kami informasikan bahwa Oke, Bos. Hari ini acara Monata di DPS 4 Caruban. Semoga sukses. Ya kan golek bolo-bolo, tuku sak setel golek bolo-bolo. Tapi ning ndi ya, Bang? Posisine ning ndi urung roh ya posisine. Para wanita-wanita berkumpul iki lho. Jan, akeh jan akeh. Sik akeh. Pakai kulkas dan juga ini ada bolo-bolo neng gitu iki. Ini Itu bolo neng parah. Yo apa iki? Teh kawane yo. Kawane koyo ngono iki lho. Cah-cah neng gitu iki. Isi awak kayak kirung lagi separuh gimana sama dulu. Dan juga kesempatan yang kita tunggu bersama sambil menanti musiknya untuk kita pengen guru seawak kan gini. Makanya full merapat ya. Merapat ke depan. Dan ini Kok akeh jan. Jadi sampai ini untuk melaksanakan Mau nata bolo kok kene sik enak ya nek kok kene sik akeh wong ya. Kene sik akeh banget. Mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan dan mudah-mudahan Nek kon pilih sing ndi bolo, topo komen nek kon pilih sing ndi tak wedok pakai koyo ini cara kon pilih sing ndi. di Jawa Timur ya. Dan untuk Lurus, guri dhewe po. bisa merapat ya, jangan sampai di sana di sebelah selatan ya, dan biasanya merapat ke Carry iki, kok iso mulih iki lagi budal iki carry iki. Yo delon iki. Para wanita-wanita. Yo. Oh, absene ning kene. Absene ning kene. Apa? Aku tak bagian nyoteng ya. Sembah syuting apa? Iki royokan apa to iki royokan apa iki? Perayaan duit di jajane tokne nggo jajan ora? Ning motor kan. Gratis ya hari ini. Yo. Dina iki ora bayar no. Dina iki gratis no. Sponsor ya.
Dan juga untuk Dan ini absen pura toh? Absen kelo. Oh iya Bas, ya. Yo mau keroyokan absen nggak keruwo. dan juga kita Para wanita lagi ngumpul. Piye bolo, kowe nek kon milih ngene iki, apa mau pakai wong wedok ngene iki, cara kon milih sing ndi bolo? Beh, iki nek aku jelas kebingungan gini, aku asli kebingungan. Jan gak iso milih nek ngene iki. Iki wong lanang-lanang lagi teko wah, iki premane teko iki premane. Premane teko. Yo. Wah, teko kabeh iki wong lanang-lanang teko kabeh. Kupone dilebokno ning kono kuwi lho. Ngene Mbak Nanda. kalau sehat duduk cukup nggak ada Para wanita-wanita yang berkumpul. jangan sampai Ki aku ning kene iki lanang dhewe bolo. Sak bagian jumlahe wong 200, lanange aku tok. Ya ganteng dhewe to, ganteng nek dhewe ya to. Anakmu ning lho iki dudu. Anak iki duwe anak ya. Yo. Wayah sul kita anak-anak wayah sul wis dodo melumpuk. Sing wayah sul wis dodo melumpuk. Berarti kok acarane senam bolo. Berarti kok acarane senam. Full.